Nuwun para sesepuh saha bini sepuh ingkang kasdu budi. Rawuhnya pinanganten kabirawa ungelen kending kodok ngorek. Ketinggal saking ketepihan tindak iro sang subo manggolo ugi kasebat panucu ing lampah sinten toh ingkang mangarsaning sekaring pawiwahan mudha tumarikma apengawak Prabota ingkang tansah junjung luhuring adat seni lan budaya. Boten sanes cucu ing lampah sekedap-sekedap astanipun kemlawe ngacarani tindakipun sang pinanganten kekalih. Cat kicat tindakipun sang pangarsaning lampah astanipun ngapurancang. Pateng gelebiar, pateng calorok, busono neng sekaring pawiwahan, cinondro kadyondaru lelono. Apa ta busono neng? Busono solo putri gagrak Surakarta hadiningrat. Sang Bagus pinanganten inggih menika anak Mas Amauri Jose Polo Abelo putranipun panjenenganipun almarhum Bapak Amauri Polo Akunya saha Ibu Maria Abelo Solis ngagem destar pinalipit ing rukmi asesumping kembang melati sangsangan rukmi carup sangsangan sekar melati ni ronce dalah ngagem warong koladrang nimbui saining busononipun. Dasar gagah pidekso Bagus Pasuryane Kadya Bathara Kamajaya Angejawantah. Busonone kembar lawan garwanipun ugi kembar bobot bibit lan bebetipun. Tirpodo irenge sir timbang senenge. Sang pinanganten putri inggih menika anak ajeng Ayu anugrahaning pamungkas SPMAIA putrinipun Bapak Haji Harbiansah Hanafiah saha Ibu Hajah Sri Riwayati. Pepaes sinunggeng edipeni memes awarni janges ngagem cunduk mentul kapasang toto titi pinatu. Memes awarni janges katiup maruto. Sumilir, sumilir, katio Dewi Daru ngagem cunduk ulan tumangga. Den apit centung kanan keringipun nirpeksi jiwo, jiwo. Ukelipun katio bokor mengkurep pinetet roning pandang. Kependet ugi sesekaran pinileh anggon doarum ngebei sak jroning pawiwahan. Ngagem tiba dodo sekar melati, nironce kaesti pagar ketimun. Sangsangan dalah sesupe kencono, nimbui saining busono nipun. Sedeng dedek piadekipun, jene mulus pakulitipun, kadya Dewi Suprabo Angejawantah. Idep tumenggeng tawan latine mesem mujiwan, dadosaken renaning
arso humia. Wudiniro sang pinanganten kekalih ingkang Ibu Haja Sri Riwayati soho Ibu Maria Abelo Solis lumampah kanti lon-lonan ing sak wingkingipun pinanganten kekalih. Ingkang Rama inggih menika Bapak Haji Harbian Sahanafia soho Bapak Humberto sampun pantes bab yuswa soho projonipun angentasaken ingkang putra kekalih. Sak wingkingipun sok Rama soho Ibu salajur sisih jajar kalih sami sarimbit kalian kang garwa tuhu para kadang werda kadang taruna para wandu wadana kang samya hambayang kara tindakira atmaja pinanganten sarimbit kasulistyanipun pinanganten kasungging dening priyas Ibu Amelia Haryawan saking Sanggar Jakarta kaombyong dening para sanak kadang tumunju ing sasana rinengga. Mekaten para rawuh ingkang minulya panyandraning pinangantin kekalih. Sumangga kula aturi lenggah ingkang sekeca matur nuwun.